ngeroyong sak kancane jagulani lupe seiris etan beli ngulon mongti mas edan yora klakon disampirke main cedak mampir ro dewe dileni wong sing gampang lami ser meripat tak panten saya raku kuat ngetan beli ngetul timasit yang yuk ora kumpul abang, abang lambi tak melu nyawang soko kene wae tak nyawang ora tek nuhun tansah liwo atiku kayung yo sajak mong saya nambahi bingung dasar ayu ngecer kunde aku wes terima tangan kurino wangi thank you.
aja cedak-cedak yo. Pun bapa Seman sak keluarga saribit ibu Sumini. Thank you.
salam hangat meringetan manten anyar buku-buku tansah atut rutut sanyatan newes matut keparo wes atut tansah cipaket bagio polonyo atutik suka rasa cintakan papong mitra pinut salam siala dekala kekerece kikang halal tekan kaget ninen ninen langge tresnolan kasih kasih sayangi karep atiku lakon dadi bojone sayangi wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nalangsa rasane ati yen aku ora kelakon melu duwe jambu alas kulit belok sing digagas wis digawa wong ana kula ana semut turut randha direbu thank you.
diterapi angarep boko saindenging jagat raya sasana pandadaring prasatriyan ing bangsa budi luhur pakukir ngeranek kita sedaya ngurawaksa kapribadan kerukunan ing sesapi ilang cahyani pindu sesupyo cinangkri es ngatrati es ngatrati setia